isih ora lali rambuté abang ditato alise sing gandengi saben dina siji gonta ganti pacare ono lawe cewek gaul yen kuyuk untune kisel yen nganggo rok sak dengkul yo cewek gaul isaran dhuwur kabeh gaul yen lumaku bokange mentul-mentul yo mesti nyawang bokong bodine kaya dandang tumpakane sepeda motor lan cewek gaul ayune sak kecamatan terima senadyan wujud temong paksi jos suaramu hebat bocah kaya ngono nyolong pethek ya ha iya arep rupane kaya kepik ning suarane mosok rupa sinden kok kaya kepik terus kok kepik kok gelungan terus anu ayo kewan cilik ae lho ayo kira wajahe sepiro oleh make up kok iso ayo muni terus nggih aku lali agawe agawe talineng brangta ana tali asih 100.000 rupiah nggih matur Ya. nuwun nggih nek geduk jupuken dhewe aku masa kon munggah kotak ya kari sapa ora kabeh ki ning usahane Mas Fian Moh ora entuk njuk tulung kuwi tangane dhewe kok. oh lah Coba. nggih Ayo. Angel men. Wah. Engko nek ati tiba dadi ndekku lho. Ya mestine ki engko tiba. Ayo coba jenenge. Aku nek Wis dadi ndekku, ayo. wah alah nganti njukuk duit 100 wetenge kecantol kotak. Ngono ya ora dadi nggonku. Ayo lanjut. Anu. Alus manis nangsa. Eno. Make. Cepak ngene. Anu. Niki mboten kenji kok. Ya engko rampungno sik. Kaya uncek kan. Agak. Wes kuwe. Nandai iso marahi. Aku rono terus diunggahne debok ya. Ayo. Wes lenggon kula. Ah wis sinden mau uncek tak unggahi debok ya. Neno. Yo. Ana. Goleki si podang pita. Nova rene Mbak Nova rene Pak, ayo. Rene ya. Ayo. Iki nek ora ndang tak jikuk selakeke napa? Aku kok bingung piye carane jikuk. Yo, anu. Nggih. Iba bunga henga. Neno. Nggih, amit. Loh, waduh sih. Kok sih aku lagi maca layang kok. Wah, iblis rene.
Aku lagi maca lek walah lah wis mripatku ya ora aruh iki mau. Berhasil ndak. Aku tak kira rono di kaya uncek. Aduh, walah wis. Ah ya wis ya. Iku layang ya teko kene keri nyapu ki mojane. Kowe lagi maca njaluk jineman adu semu lho. Mbok meleh. Dah wis ora. Ayo. Wis kayak kene kok dijikuk. Ya. Ya. Tekan ndi, Mang? Kok kene. Halo, petukanmu wis liwat ya lho. Ayo. Ya sinden juga. Golek isi podang. Ayo. Golek isi podang pito. Nano, yuk. Iba bunga henga nyanding bisa dadi tombo. Yo, langgame Mbak Nova, monggo. Podang kuning diaturke. Ya. Ya. Esuk awan ning omah wis ora kerasan keluyuran anggone sing sayang mudeng-mudeng meteranggon goleki ora krasa esuk awan tekan bengi neman-neman yen nganti liya kanyambang leyang-leyang tak sawang lencok ning ngepang gegan jangan tak rintik sapa kaduwan sarawi ngoceh dheweke ngalih bensokan tak suwan kok aja ngecek podang kuning agawe pikirku bongeng seret ireng agawe panise ibu bunga yen lakon dadi duweke ora gampang atiku berdiwakrian yen si podang andutut tadi kepranan Ira mau seger. Ayo Kak, jatahmu, ayo. saya cedro tak seranani sontika Yo kada banasa. Sarangan kanca-kanca WMC. WN. IPWS. Yo Kak. Soalan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki. Alas, cok. Mobang miderang konku goleki. Oh. Goyang kerajaan kobis. Yen nganti okang nyawang. Leyang-leyang tak sawang mentok ning ngapang. Kegancangan tak tindik saka kaduwan. Sarawi ngoceh dheweke ngalih. Mubeng Kak. Yuk. Tak suwung mbok aja ngene. Podang
nganggo senam ora? Ora. Maka, yuk. Kanca, kanca, Ayai karyane praja. kene kukur gunung tandang gawe. Sayo-sayo rukun bebarengan ro kancane. Lila lan legowo kanggo mulyaning negara. Siji loro papat maju papat diulang-ulang nganti pasti enggal rampunge. Olo bis kuntul baris, olo bis kuntul baris, olo bis kuntul baris, olo bis kuntul baris. ayai karyane praja. Kene kukur gunung tandang gawe. Sayo-sayo rukun bebarengan ro kancane. Lila lan legowo kanggo mulyaning negara. Siji Loro papat maju papat diulang-ulang nganti mesti enggal rampunge. Olo bis kontor baris, olo bis kontor baris, olo bis kontor baris, olo bis kontor baris. gugur